Ya gak ora selak padu iki. Nek jenenge dalang karo sinden ki ya omong-omongan. Moh selak padu. Moh. Ndak tombok. Ya wis mingkem. Catatan sak jroning padake munyuk aku. Kok iya? Samboyo mau lho. Ah kok beker? Samboyo ki jaranan, nang kono isine ana singa, ana macan, ana banteng, ana munyuk. Ana celeng. Ana yo an celeng yo ana. Celeng iki biasane ireng to? Heeh. Sing nggo klambi ireng sapa? Telek. Lah ngapa? Nyemoni aku padake.